Jaim. Piye Kang Mas? Kang Mas sapa? Sampeyan ki lak bojoku to? Jarine sapa? Ya jarine arek-arek. Piye to Kang, piye? Njajal. Saiki ngene lho, sampeyan ki teko-teko kok meremoro nesu duka ning aku ki nyapa? Eh? Kowe tak tinggal megawe 3 bulan. Karepku kuwi bekti marang wong tuamu. Ojo ngono. Aduh Pak, piye to ki? Bekti marang ibumu meski iku ibuku alonmu. Kowe ora tau megawe. Aku penggawe. Gawemu mek karo delok TV. Aku wis isa. Umek HP. Wis mari saisa Pak. Aku ora isa. Piye to? Aku ora sudi duwe anak kowe. Saiki Pak. Kak popo kak loro. Pak aku wis mari saisa mari mbah-mbah. Ora dolan yo ora muter tipu to Pak. Ngeri. Untuk kuwi kok iso timen. Piye to Pak? Nyatane kowe ora bekti marang wong tuwa. Aduh Pak loro Pak. Senajan ibumu iku ibu kualon. Nanging kowe kudu bekti marang wong tuamu. Jale aku wis bekti lho Pak. Bu e genggek. Ora iso. Jen kowe dudu bekti. Aduh Pak. Anak kurang ajar kowe Jaya. Wis Pak, ampun. Nek kowe kowe teko kene Jaya. Ora sudi. Ma kualon. Aku tak dulang arek kurang ajar iki. Kok
Kulo emol mang. Aku manut apa jare. Iki anakmu iki mlebu teko ndi? Metu teko ndi? Teko genggek. Hah? Teko genggek. Iki anakmu? Hooh. Kok muler? Tak kokon golek duwe. Jan, gak nurut karo wong tuwek salahe. Kowe mau nyapa to, Nak? Dikongkon napa karo mbok kuwalonmu? Kok kono mbau-mbau. Kok gak mbok umbahi nyapa? Sik ngantuk. Sik ngantuk iki lho, Bu. Lho mau mangan turu, mangan turu, mangan turu wae. Mosok. Iya. Piye? Mangan turu. Mosok. Iya. Piye? Takonono anakmu kuwi. Sampeyan apa mangan turu? Iya. Oh ya bener. Nek ngono wis ideken ora apa-apa. Lek iso ditendang ngono. Heeh, cukupno. Pegelno. Sembarang wis dituruti. Isone mek togel. Heh? Togel. Togel iki apa? Ya mbok. Piye togi kok iso. Ngombe. Ngombe. Ngombe nak. Alah alah. Piye to? Njaluk ngombe. Mangap. Kurang dangak, dangak terus. Terus. Nah, terus. Terus. Nah, terus. Kurang, kurang, kurang. Kurang piye to, Le? Kurang. Kurang, Nak. Oh. Allah. Kurang. Metu toko irung. Loh, mosok? Loh, irungmu kok nek bolongane ndelok? Oh iya. Nyumber. Oh lah nyumber jernih. Berarti umbele metu. Sampean karo sapa kok duwe anak koyo ngene iki? Aku biyen karo Pak MC iki lho. Masalah metune iki koyo ngene iki? Lah colong-colongan marai. Masalah. Akhire duwe anak ora karo-karuan rupane koyo iki lho delokne. Yuh, jan ya Allah. Yo. Hah? Kan koyo bulus kok ganteng opo. Mosok koyo ngene. Jan nurun sapa iki? Demen nurun sampean kok. Wis kono ndang alih kana. Kana, kana wis. Wis buyar. Wis mari. Kampungmu wis buyar, kowe ditung didum wong telu. Sayang sampean. Aduh sayang. Masalah. Gedhe aku. Jiji aku. Kok eram. Dua anak koyo ngono, amit-amit jebeng bajang. Gak jebeng bayi. Sampeyan iso meteng ta? Aku kadang-kadang. Sampun Pak MC. Sampun Pak MC. Satu persembahan ya, Mak Kualon ya. Juga selamat datang yang baru saja hadir ke kediaman Bapak Buang sekeluarga atau Haji Buang sekeluarga ya. Tentunya pada malam hari ini satu pesta peringatan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-78 ya, tentunya menghadirkan campur sari Kanjeng Seto